Tak diganti kowe. Lho, Petro kesel. Aku sing kudu ganti karo sampean. Sampean muni piye? Mang baleni. Sampean ngendika napa? Mang baleni. Lho, kowe malang krek ning ngarepe Baladewa. Kowe ora ngormati karo Baladewa. Kowe ora ngajeni karo Baladewa. Mbok anggap aku ki apa parat? Sik, Mas. Ngene ya, wong Jawa ki ana tetembungan, nek kowe kepengin diajeni ngajenono. Nek kowe kepengin dibasani basanono, nek kowe kepengin ditata kramani, kowe tata krama. Ana tetembungan, nek kowe ora gelem dijiwit aja jiwit, nek ora gelem ditabok aja nabok. Sampeyan wis ora ngajeni kok. Dapurmu kok tak ajeni, Bapak, Bapak. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye, Tru? Iki mau muni piye, Tru? Lho. Aku iki kelingan ora, aku ora do makler mau. Ngene iki muni ngene iki. Muni piye rada jejane ya. Petro. Kowe bali yo. Omong karo bapakmu. Kon ngilo karo gitoke, kon ngilo karo cengele. Bapakmu kok bangun kayangan ki. Bapakmu ki gablek apa? Sing nggo mbayar cengele kae apa piye? Dian. Aduh. Enggak kuat aku, Tru. Nek enggak kuat nesu, Gong. Aku nek ora kuat semaput e. Padune arep mundur. Anjur semaput ora. Muni ngono kuwi. Edan tenan Baladewa, Baladewa. Aku tak takon karo kowe. Ora basa barang. Tuwa aku mbangane kowe. Aku wis dolan-dolan ngepit, kowe iki urung lair, Bol. Ade aku ora basa karo kowe ora masalah. Sing tak basani apa? Mekutamu kuwi. Sing tak basani apa? Derajatmu kuwi. Percuma nek kowe ora ngajari karo kawula kaya ngene iki. Kae do keplok apa, Tru? Seneng karo omonganmu. Omong ngono kon ngijoli dhuwit wae. Oh ya. Ngijoli dhuwit wae ora. Keploki nek ora ana apa-apane percuma. Sadar ora kowe? Hah? Walah, Baladewa, Baladewa. Barang saiki kowe nganggo mekutha, kowe nganggo bintang nang pundak, kowe nganggo derajat pangkat blas, kowe ora ngajeni wong-wong sing kaya aku ngene iki. Kowe ora kelingan uripmu mbiyen endi? Uripmu nang Widara Kandang, kowe dititipke karo Demang Sagopa karo bapakmu Prabu Basudewa. Merga jaman Semana dipateni karo Kangsa. Ngerti kaya ngono mbiyen tak keke Kangsa men modar. Asmaning Koko Prabu ki pirang-pirang, Balarama, Baladewa, Waning Pinta, Wasi, Jaladara, Anangka Krasana kuwi asmaning Koko Prabu kabeh. Ning aja mbok sebut nganggo bule. Merga bule kuwi sirikaning Koko Prabu Mandura. Yen siadi nyebut bule ki tegese siadi ngino marang Koko Prabu, aja pisan-pisan nyebut bule. Sabab bule kuwi njaluk tulung, balenono ping 1000 kas. Werkudara meneng kok kowe bule. Baladewa kakangku. Werkudara piye? Yen pancen kowe ora gelem wujud bule, kowe aja nesu karo aku. Ning kowe nesu karo sing gawe urip. Merga sing wenehi wujud bule kowe kuwi sing gawe urip. Yen kowe ora trima wujudmu bule, tegese kowe ora nampa uripmu. Monggo wong urip ana alam padang kuwi uripe ora utang, ora njaluk, ora ngemis. Mung saderma urip diparingi karo sing gawe jagat. Mung mula bungah susah bejo cilaka, sugih miskin. Apa wae sing diparingke karo sing gawe urip tampanen kanthi ikhlas. Kanthi mengkono kowe tumanja nggone nglakoni urip ana alam padang. Nampa karo kahananing uripmu sing wis diparingke karo sing gawe jagat. Yen kowe ora nampa karo uripmu, tegese kowe ora nampa karo kahananmu. Wah, sajeke urip kowe dadi wong ora bakal ketrima uripmu. Wis. Malah mejang sing ora-ora. Tuwa pun Kakang timbane Siadi. Werkudara, nggih. Ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanono. Ndak gegem dadiake jimat prayoga nggone lenggah. Yo, kaya wis ora kurang kepenak Werkudara. Koko Prabu. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti Koko Prabu kekalih. Arjuna ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanono. Yo, Janaka ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanono. Kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Kembar ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanono. Yo, kembar. Ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanono. Kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Ya kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan Koko Prabu. Koko Prabu,
saestu adamel gugup gagap guragapan raosing manah dene rawuh paduka ingkang sengkan datanpa pepoyan upami alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Nayaka bilih paduka parang badhe tedhak wonten ing Praja Ngamarta saestu kula nedya ngrakit Rata Kencana kinarya amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula kinarya tandha buktinipun kadang taruna tumraping kadang werda sarta asung pangabektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu jagat wasisaning Ubathara wayah tur jagat yayi nadyan nembe kawiyosing pangandikan kemawon bebasan sampun tumplak punjen sinundul puyuh manah kula bombong ingkang tanpa pepindhan hembanipun kados dene kejugurgan Wukir Sari kelepaning Samudra Madu namung semantena kula suwun kanthi sanget tata upacara ning kaprajaning mekaten menika kala mboten sak trepipun menawi kapisungsungaken dhateng Raka Indrawati krana pangraosipun ingkang Raka Indrawati pendak-pendak kula sowan dhateng negari Ngamarta tanpa beda kula menika wangsul dhateng negari Indrawati mangsa kala ingkang katetepaken benjang menawi para Pandhawa kadang kula wonten wekdal ingkang mirunggan tumuntun badhe tedhak tetinju dhateng Praja Indrawati kaicalna jigo kelawan pekiwuh Durgama Sangga Runggi Ndrawati karengku kados dening Amarta Yai Prabu Darmaji matur sembah nuwun tanpa pepindhan dening ingkang saklajengipun kepareng hamba barana ingkang sejati menggah wigatosipun menapa dene paduka kepareng rawuh wonten Praja Ngamarta menawi kepareng kawedaring kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana monggo Koko Prabu kula kandhi manjing saklebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu Ndrawati yayi wonten timbalaning adawuh wale-wale menapa ingkang sepisan sawanipun ing Raka Indrawati menika tetinju dhateng yuwananing kadang-kadang kula para Pandhawa dene ndungkap ing angka kalih wale-wale menapa sawanipun ing Raka Indrawati menika namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa sabab udakawis sampun tricandra kelenganing go dinten sak mangke menika negari Ndrawati kados nandhang pepeteng mongko ingkang Raka pikantuk sasmitaning Jawata inggih namung para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu dhateng botripotipun ing Raka Indrawati mila yayi wale-wale menapa sawanipun ing Raka Indrawata dinten sak mangke menika namung badhe nyuwun senjata pitulungan dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa supados padhang lelampahan ingkang sinandhang Praja Indrawati yayi mengko suraos kados pundi dene mekaten wiyosing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu ngemuti bilih para Pandhawa menika bebasan ngendika seklimah tindak sepecak mboten nate kantun tansah tetarosan lan paduka Kanjeng Koko Prabu nanging sabab menapa dene paduka paring dawuh bilih badhe nyuwun senjata pitulung dhateng para Pandhawa menapa mboten nami kuwalik Koko Prabu yayi nun sewu wale-wale menapa mugi andhadosna ing kawuningan bila sampun wonten tigang candra tenggal gandhika dinten sakmangke menika negari Ndrawati kados nampi welaking Jawata negari Ndrawati nados nampi pagebluk kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapralaya mongko sampun madal saliring usada sampun boten kirang-kirang anggen kula budidaya ngarawakaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandiring katindaken gagar wigar tanantuk karya mangsa kala ingkang sampun kula tetepaken ingkang Raka nglampahi sare narite sesemek ron raja mula bebantal bata sarimbat jroning nglampahi semedi menika kala wawi ingkang Raka nampi sasmitaning Jawata bilih negari Ndrawati saged waluya nirmala temajati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun ing Raka Indrawati yayi nggih yayi mboten marep-arep bawisan dhateng aturipun Nyai Kresna menika babar pisan mboten namung sanget boten kinten wanjinjing Yai Prabu Ndrawati sampun kepareng rawuh wonten negaring Mandura sarwi tawang waspa sareng kula dangu menapa ta sababipun dene Kresna suman dhateng negari Mandura niatipun pancen nedya nganti dhateng Raka ing Mandura minangka dados saksi tama badhe aturipun Yai Prabu Ndrawati ingkang kunjuk paduka Yai Prabu Samyaji mboten nama kula badhe ngetingalaken labetanipun Yai Kresna babar pisan mboten namung sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa menika nampi pepeteng Yai Prabu Kresna ingkang saged madhangaken pendak-pendak Pandhawa menika nampi ribet
Yai Prabu Kresna ingkang saged ngudari ribet menika kala wau. Ateges antawisipun Ngamarta lan Ndrawati menika kali-kali ing ngatunggal, tiganipun ngemor menika Mandura. Mila seru sanget sinambya metang dhateng lelabatanipun Yai Kresna, kula matur kersa paduka Yai Prabu, wonten suka liraning penggalih paduka Yai Prabu. Kepareng ngamaring ngampil wujuding pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Sakmangke menawi badhe dipun aturaken dening Yai Prabu Ndrawati menika nyatanipun magepokan ing lehen pustaka Jamus kelima sada. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Namung semantena kula badhe tetarusan langkung rumiyin kalian kadang-kadang kula sekawan. Jer nyatanipun Pandhawa menika sekawan cacahipun. Werkudara, nggih. Piye Dimas miturut petunganing Siadi? Wah. Yen pancen Werkudara mbok dawuhi munggah gunung. Jegur segara aku ora bakal wegah. Waton dadi sarana waliyaning praja ing Mak Ndrawati. Aku saguh semanten ugi kula Koko Prabu. Nadyan bebasanipun manjing tumangan. Kula mboten badhe selak waton dados sarana waliyaning praja ing Ndrawati. Semanten ugi kula Koko Prabu. Kadawan beto barang ing awrat kula mboten badhe selak wonten dados sarana waliyaning praja ing Ndrawati. Semanten ugi kula sagah nglampahi ingkang tebih kinados sarana waliyaning praja ing Ndrawati. Koko Prabu. Koko Prabu. Ingkang mekaten mugi kepareng mbabaraken Pandhawa kedah menapa tuwin magepokan kaliyan pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Jumbuh kaliyan dawuhipun Koko Prabu Mandura. Yayi, pare-pare menapa? Sasmitaning Jawa ingkang sampun kula tampi, negari Ndrawati saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Menawi ingkang raka ing Ndrawati amboyong pusaka Ngamarta wujuding pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Badhe kaboyong dhateng negari Ndrawati kasinggihan mekaten. Wondene bad pigunanipun menapa? Wanter sabdaning dewa ingkang sampun kula tampi. Negari Ndrawati saged padhang menawi pusaka Ngamarta pustaka Jamus miyang jimat kelima sada menika dipun dadosaken tumbal wonten ing praja Ndrawati. Yai Prabu Ngamarta. Didemadaning Pasewan Agung. Nalika semanten samya midhanget sabdanipun Nata Agung ing Ndrawati, Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna dadosaken legek tiasing nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma. Datan mubah, datan musik nganti kaya Pratima Kencana. Pratima tegese golek Kencana Mas Sumara cayane nganti kaya golek Kencana. Nglenggahi kanyut pinangka wardu kanyut ujane waganten wardu jana mangersa minangka drung abang idra drumanding dasaring Pertala. Kasaru geger njaba, piyak ngarsa tang ping wurika sebar bonamu apa to kang dari darunane. Ora numacan ora nggih Gajah Medha saka Wandilan. Kejawi namung sawanipun utusan saking Karang Kadempel nenggih putra kinasipun Lurah Semar Badranaya. Lurah Petruk Kanthong Bolong sumawana Lurah Bagong nyerpepeh pindha sata matarangan. Akarya cingak kang samya mulat mangrombrahing para kawula kanca piyak-piyak ana daya. Minggir jaluk dalan, minggir. Dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda pangandika paduka. Menika kadidene wonten sawanipun Panakawan Petruk ingkang abyantura ngersa paduka tuwin ingkang rayi Koko Prabu jagat pasisaning Bathara wayah loro jagat. Kula ugi kaget Yayi, dene Petruk sowan mongko tanpa tinimbalan. Nanging Petruk menika panakawanipun para Pandhawa, Petruk menika panakawan Ngamarta. Mila awon saelepat leres tumuli katimbalana menapa wigatosipun sowanipun Petruk wonten praja Ngamarta. Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi. Kula nedhi andangu dhateng sowanipun panakawan Petruk. Yai Prabu kula semanggahaken. Petruk Kanthong Bolong sawise asu ingkang dadi napas sasat ingkang dadi riwe. Padha rareja sapraptanira Panakawan Petruk Kanthong Bolong. Nunamit pasang Kalimantabe tinebena ing ladoni dumawaing tawang tuwang sinuwun. Linepatna ing tulak manu. Menawi wonten lepatipun ingkang abdipun Petruk diagung pangaksami jer kula menika namung Panakawan, kula menika namung batur. Menawi wonten lepat anggen kula sowan kiranging tata krami kiranging unggah-ungguh nyuwun pangapunten kula ngaturaken sembah bekti kula kunju. Iya Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestu ning sun tampanana kula pundi nggo jimat paribeh dayana ning kasantosan amawakana kabagyaning gesang kula. Panakawan Petruk iya prayoga nunggonmu lungguh. Lho nggih sampun boten kirang prayogi sinuwun. Panakawan Bagong
Padha raja sapraptamu Panakawan. Berkah pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma nering sambikala sowan kula tebih saking Rubeda kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk menawi wonten klenta-klentunipun anggen kula ngabiyantara jer kula menika namung batur kula namung Panakawan sinuwun. Iya Bagong ora dadi ngopo ndak tampa sira ngaturake sembah pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Iya Panakawan Bagong prayoga nunggonmu lenggah sampun boten kirang prayogi sinuwun. Petruk kantong bolong Padha Raja sapraptamu pangestunipun Sindarawati wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Iya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana ya Petruk. Nggih kula pundi nggo jimat paripe Panakawan Bagong Padha Raja sapraptamu sinuwun Ndarawati menika. Iya Bagong. Wah nggih wilujeng den bekti kula kunjuk. Iya Bagong nak tampa pangestuku tampanana ya Panakawan kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Petruk kantong bolong Padha Raja sapraptamu pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk ya tak tampa. Bagong padha slamet pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk ya tak tampa. Ning kejaba saka kuwi aku tak takon karo kowe Bagong. Wonten dawuh kowe iki wong tuwa apa bocah? Nun nggih tiyang sepuh. Nek wong tuwa lek mung ngabdine negara Ngamarta ki wis suwe apa durung? Walah wis ora iso diitung, Den. Lek kula ngabdi niku wiwit Ndara Pandhawa isih cilik ngantos Ndara Pandhawa saiki pun dewasa kula ngabdi Ndara Pandhawa. Mestine kowe ngerti tata krama. Ah mestine ngertos. Kena ngapa kowe sowan ratu ora laku dodok? Malah Yai Prabu Darma Kusuma mbok jak salaman ki ambek ratu ki kancamu apa piye? Nah kuwi gong masalahe ning kono kuwi. Wong nek ora ngerti tata krama iki kaya ngono kuwi. Terus niki pripun? Nek pun kebacut kula jak salaman pripun? Kudune kowe ngerti tata krama. Dika patuladan para kawula liyane mbok menawa sowan marang Nalendra. Sowan Nalendra ki eneng tata kramane, eneng unggah-ungguhe, laku dodok nyembah. Arep dikaya ngapa? Kuwi Nalendra ingkang mangreh para kawula sanegara Ngamarta. Kuwi sesembahmu, kuwi junjunganmu. Oh nggih nyun ngapunten nek wonten lepate. Sesune ora dibaleni? Mboten. Kapok kowe. Mau rasah meluwe malah aman kok. Saiki melu dukani Ndara Baladewa. Kosik terus aja ngono. Sinuwun Mandura ki duka terus aku muni nyuwun pangapunten ki maksudku wis ben gek lerem. Ning nek aku kon mangsuli dadi geger iki engko. Dadi geger mergane. Lho, dasarku ana. Dasarmu apa? Sinuwun Darma Kusuma tak jak salaman ki ora gerah penggalihe, ora lara atine. Kok iso? Nuwun sewu sinuwun. Apa Bagong? Kula nyuwun ngapunten wau kula ming salaman. Ora dadi ngopo? Do krungu ora we? Ha. Iki nek tak teruske rame lho iki. Ning mergo aku ngajeni karo Prabu Mandura, aku wegah teruske. Wis perkara diketok semene. Wong sing tak jak salaman kowe meneng wae, ora nesu kok. Wong kono-kono geger iki jane nuwun sewu, dheweke iki statuse apa ning Ngamarta? Gong wis. Wis kowe kok sing marai. Iya ning aku wis. Wis aku ora takon meneh. Dek iki ya daya, aku ya daya, padha-padha entuk wedang segelas. Ngono lho. Tur panjenengane iki Nalendra Liyan Praja. Iki bosku, iki juraganku. Saben dina tak saben dina tak tutke. Wong dhek tak jak salamane ora masalah kok wong kono-kono geger. Kuwi lho sing tak ora tepati tak senengi. Dheweke ora ngerti piye to kedekatanku selama ini. Hah? Selama ini. Kuwalik. Selama ini karo Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Nggih Den nggih. Iya Bagong. Sapa sing meteki sukune nek kesel? Oh, asu aku. Piye? Awang ora ngerti dumeh aku salaman kok ora. Iki lho, ratu sing ora tau kepengin disembahi kaya ngene iki. Mergo dhek sadar Sang Prabu Darma Kusuma. Sang Prabu kuwi artinya pelayan. Dadi dhek sadar dadi ratu kuwi ora dadi sesembahan, ning nglayani karo masyarakat. Ngono kuwi sing apik. Jejak salaman masyarakate ora masalah. Apa dumeh dadi ratu kudu disembah-sembah, kudu didok laku dodoki. Nek Sinuwun Darma Kusuma sipate ora ngono. Nggih sinuwun nggih. Iya. Oh, wis. Koko Prabu? Nggih. Sampun to. Menjenengan menika ya senengane gawe perkara.
Wong nyembah ya ora apa-apa, ora ya ora apa-apa kok panjenengan menika geger. Lho, sirku ki ming jejege marang pernatan hukum negara Ngamarta aja nganti kawula liyane padha melu-melu. Nek kawula liyane do nyembah mboten napa-napa, kula niku mergo saking cedhake kok. Dadi ora masalah. Ya wis, ya ora perkara ya wis aku ming takon kok. Ora usah getak-getak. Omongan alone iso. Nek ora dadi perkara ya wis, ngono penak ora pocet. Omongan sero iki marahi tensine munggah. Kuwi sing marahi do ora rukun ki omongane do sero-sero ngono kuwi. Lembah Mana andhap asor kuwi sandangane wong Jawa. Nuninje, oh inje. Oh mboten. Ngono kuwi apik, sing diwangsuli ya kepenak, sing nampa pangandikan ya ora bakal runtik atine. Urung-urung kok. Ha iya, ora apa-apa. Ngono sing dak ngomong mesti nesu. Monggo katuran dahar sak-sak wontenipun. Ayo kono, tok gak gelak kono. Ayo ora penak. Koko Prabu? Nggih. Nadyan namung seklimah nanging lebet lho aturipun Bagong menika. Jero ayo. Ora jero ora main. Petro, dalam selamat. Wilujeng bekti kula nggih, Den. Yo, Bagong. Nun, selamat kamu. Manjenipun Ndarawarku Dara Wilujeng. Yo, penakno. Sampun mboten kirang kepenak. Lho, kata-katane rak ketok nek cedhak to, Tru. Selamat lho, selamat. Kono pangkate dhuwur lho. Senopati lho. Senopati Ngamarta iso Ndarawarku Dara lho. Ning nek karo Ademing, selamat Gong, selamat. Ora dadak Bagong, sak tekamu tanpa kanyono-nyono. Kowe padha selamat niring sambikala. Ora perlu aku tegese malah kokean kata-kata ning ora masuk. Ah iya. Ya wis bener. Penano lungguhmu Bagong. Sampun mboten kirang prayogi. Yo. Ponokawan Petruk Raharja, pangestunipun Ndara Janaka Wilujeng. Bagong selamat. Wilujeng Den, bekti kula kunjuk. Iya ya tak tampa prayogakno. Nuni nggih. Nuni nggih. Petruk Bagong padha Raharja, Bagong Petruk padha Raharja. Kowe sik waku sik, Gong. Kae kon tertib le nimbali kae. Kon tertib piye? Sing ngarep kok Petruk Bagong, sing mburi kok Petruk Bagong. Kok nek le sing nyauri bareng, ayo. Petruk Bagong padha Raharja. Nah, kowe sik, Truk. Wilujeng Ndara Kembar bekti kula kunjuk. Wilujeng Ndara Kembar bekti kula katur. Iya iya. Pangestuku Tampanono. Iya ya pangestuku Tampanono. Petruk dalem sinuwun. Eneng apa dene sowan mongko tanpa tinimbalan. Kembar munjuk atur sanipun Sinuhun Prabu Darma Kusuma lepat diagung pangaksami. Iya ya Petruk ora dadi ngopo. Murugake matura. Wale-wale menapa Sinuhun? Sowan kula menika mboten saking pinkajengan kula piyambak, namung dapur kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu utusan lawan sira, nggih nggih. Ya gene utusan apa? Bapak menika nuwun sewu. Kula tak nirokke suarane Bapak ampun nganti ana tetembungan undhaking pawarta sudaning titipan. Undhaking pawarta sudaning titipan kuwi piye? Upamane undhaking pawarta upamane jaman sakmangke menika sampun lembrah. Kidul desa ana ula gedene sak jempol, mengke tekan tengah desa ana kabar ana ula gedane sak lengen. Mengke tekan lor desa wis ana kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kalian kasunyatan menika mboten sami utawi jaman sakmangke dipun sebat hoax. Kirik dengkulmu kuwi. Hoax iki kabar ora nyata. Sudaning titipan menika malah sampun dados adat budayanipun kula lan panjenengan. Tegese piye? Saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor tetes. Menika sampun kelampah wonten pundi papan. Ning saged saged dipun icali. Iya. Mula napa sing dikendikake Bapak ajeng kula aturke kanthi waloka terwaca mboten ajeng kula tambahi, mboten ajeng kula suda. Bapakmu kena ngapa, Petruk? Bapak menika sampun wonten setunggal candra menika kaya wong lara ning ora lara, kaya wong masuk angin ning jane waras. Longok-longok wonten ngajeng griya, tenguk-tenguk ora mobah, ora musik, mboten siram, mboten nendra utawi sare, ming tetenguk wonten ngajeng griya. Pendak-pendak dicaosi daharan mboten didahar, dicaosi unjukan mboten diunjuk. Mung tenger-tenger kaya wong nuwun sewu, kaya wong arep lali pikiran nika. Kaya wong ngajeng stres.
Hakanan sing kaya ngoten niku ndadekake kuwatiring Petruk Gareng kalih Bagong. Tumuli kula ngejak kakang kula Gareng yo reng yo bapak disowani yo Gong yo. Wong telu sarujuk sowan kersanipun bapak terus nyuwun prisa kalian bapak, Pak, eneng apa? Bapak kok sedih iki jane mikir apa? Menggalih apa? Nek bapak kuwi duwe pepinginan ngendika karo anak-anak. Mergo wong urip ki cakra manggilingan, Pak. Nek bocah-bocah biyen isih cilik tok dulang, tok gula wentah, tok ajari omong, tok tetas supaya iso mlaku lan mlayu. Lah saiki bapak ki wis sepuh dadi tanggungane anak. Nek anak wis do mentas kabeh. Mula nek bapak duwe pepinginan kuwi, bapak paringa dawuh pengen apa, kersane piye, mengko anak-anak sing budidaya nyukupi sapa apa sing dikeparengake dening bapak. Bener Petruk, nggih. Ha, bibar menika, bapak menika terus klekel-klekel unjal ambegan jupuk rokok. Terus bareng niku paring pangandikan kalih Petruk. Ngene ya, Le. Jane aku meneng wae iki aku ora mikir kowe, jane aku meneng wae iki aku ora mikir kulawarga. Aku ora meneng wae iki aku ora mikir apa-apa. Ning aku mikir marang kahananku. Lho kahanan bapak sing pripun? Aku ki mbiyen nek gelem dadi dewa wis dadi dewa. Ning gandeng aku ki gandrung marang karukunan, gandrung marang katentreman, gandrung marang kamanunggalan mula aku trima dadi pamong. Momong para satria ngatetken ati suci pepayung budi rahayu. Wiwit saka Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya tak mong wis paripurna. Terus aku momong ya kuwi mbah-mbahne para Pandhawa. Nganti tekan para Pandhawa iki sing paling suwe tak mong. Sing paling suwe nampa pangudangku kuwi para Pandhawa. Wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti claprang. Kula nuwun sewu. Pandhawa ki satria ngatetken ati suci pepayung budi rahayu. Nganti Pandhawa entuk negara Ngamarta. Aku melu mukti ngawibawa melu dandan negara Ngamarta. Ngamarta kuwi mbiyen negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya, manunggal tetunggalan. Kerukunane kebak ning negara Ngamarta wekasan disebut negara ingkang gemah ripah loh jinawi, karta, tata, tur raharja. Iya Petruk, nggih. Ning jaman saniki kok wis beda. Semar niku susah, aku susah, Truk. Nen ndi wis ora ana kerukunan, nen ndi wis ora ana katentreman, nen ndi wis ora ana kamanunggalan, kabeh mung bujung marang karep pribadine. Mongko mentala ngidak-idak sanak sedulur, ngidak-idak tangga teparo, ngidak-idak kanca rowange perkara bab ingkang sepele. Malah kepara akeh-akeh ming perkara dhuwit ewon wae nganti mentala ngilangke nyawane sanak kadang sedulur. Lah kaya ngono kuwi ndadekake prihatin atiku. Mula Ngamarta ora tentrem, nen ndi regejegan, nen ndi padha bentak sirah, nen ndi padha tukar padu merga perkara bab ingkang sepele. Kahanan Ngamarta ning kaya ngene iki nek tak nengke wae ora nganti sak siring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar, Ngamarta ki bakal rubuh, remuk bubuk dadi rempon. Nek Ngamarta rusak, sing dicucuh sapa? Semar. Sing dilumputke sapa? Semar. Mula iki dadi tanggung jawabku. Ngamarta pengen tak pulihke meneh. Ngamarta kepengin tak balekke meneh dadi negara ingkang kebak karukunan, kebak katentreman. Kawulane padha urip matsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Ora nyawang bedaning panembah, ora nyawang bedaning kulit, ora nyawang bedaning tata basa, ning kabeh tetep manunggal, tetunggalan, sayuk rukun ngangkat negara Ngamarta. Niku karepe bapak. Mula aku pengen bangun kayangan. Lah bareng bapak ngendika kaya ngoten niku lho kaget. Bapak ki wong sekeng. Bapak ki wong ra duwe kok arep bangun kayangan ki mengko gek-gek njaluk bantuane anak-anak. Monggo uripe anak-anak ya ora urung pernah kok jaluki bantuan bapak ki mak rekoso to malahan. Ning sadurunge kula matur bapak wis ngendika kaya aja kaget. Aku bangun kayangan ki ora kok papan sing magrong-magrong. Dumadi saka jamrut hergeni mutiara mas kencana ora. Ning aku bangun kayangan iki pengen bangun papan sing uripe para menungtitah mau embane kaya eneng kayangan. Kayangan iki kebak ing karukunan, kayangan iki kebak ing kamanunggalan, kayangan iki kebak tresna asih marang sak pepadane, kayangan iki ora ana rasa diya dineya, ora ana rasa memungsuhan, anane mung tetunggalan nyawiji. Tunggal tekad, tunggal sedya
lan tunggal karsa menika gesang wonten ing Kayangan. Lah aku pengen mujudake negara Ngamarta ki kawulane uripe kaya ngono kuwi, embane ana ing Kayangan. Kula terus mathuk, Gareng ya cocok, Bagong ya gathuk. Lah terus pripun, Pak? Nek pancen pun niat kaya ngoten, syarate pripun, sranane pripun? Kowe tak kongkon. Aturana Pandhawa lenggah ing negara Ngamarta anu Karang Kadempel. Aturana Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus miyang jimat Klima Sada. Kok Pandhawa dadak rawuh teng Karang Kadempel wigatose napa, Pak? Truk. Kawula butuh dibuyuki Barana Picis. Kawula ki ora butuh dibuyuki apa-apa, diwenehi derajat pangkat. Ning kawula ki butuh dicaketi rasane, butuh dikaruhke atine karo para pengarepe. Nek Pandhawa ki tansah cedhak karo para kawulane, ora mapan ana ing kutha Goro Karang Pradesan, nadyan ana ing Paredèn, ana ing pagunungan, dicedhaki rasane, ditanting atine, karepmu piye, sirmu ngopo, ayo to, tak tampa apa kampang gresahmu para kawula, niku kawula bakal percaya karo pengarepe. Nek pengarepe kaya ngoten niku kawula bakal sengkut gumregut bangun praja, bangun negara, mujudake negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Ngoten. Mila sowan kula sinipun Prabu Darma Kusuma menika ujuping manah kula namung ngestu padha dawuhing Bapak Semar keparenga sinuwun Prabu sak kadang kadehan kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Klima Sada ngrancakaken wewangunanipun Kyai Semar Badranaya anggenipun kepengin bangun Kayangan wonten negari Ngamarta mriku supados mujudaken kawula ingkang adil makmur warata tias bagya mulya ayem tentrem mboten wonten menapa-menapa cekap semanten atur kula kunduraken dhateng Pranatacara matur sembah niku. Pranatacarane sapa itu? Ah ora ono, aku ya ming mbangane keturahan omong aku nang pikiran ki turahe wis ngono kuwi kok. Petro dalem apa ingkang dadi panane bapakmu kuwi luhur. Nggih, kula dhewe ya kula niku purun diutus teng Ngamarta mergo kula pikir gayane bapak niku apik kok. Iya pancen bener Panakawan, nggih. Ning gandeng Pandhawa kuwi 5 cacahe nggih aku tak taren karo Werkudara Janaka lawan kembar dhisik oh menika langkung prayogi mergi menapa-menapa niku dadi pun rembag apa-apa menika dadi pun rembag sampun ngantos mutusaken sawenehing bab menika namung panjenengan tok mengke ndak mboten prayogi kedadosanipun Panakawan iya Werkudara nggih piye Dimas sira wis midhanget aturi Petruk miturut Dimas Werkudara piye? Wah, Petro. Nun. Gegayuhane bapakmu wibak apik lan becik lan luhur. Mula kandha karo bapakmu. Yen pancen butuhake prabeya, aja saka bapakmu. Ning bapakmu ndak aturi supaya nawu bondo Jodipati ora bakal wegah lan ora bakal aku mingkuh. Aku ikhlas lahir batin. Matur sembah nuwun, Petro. Apa yang dikarepake bapakmu matur marang Janaka mesti tak wujudi Petro. Wonten kasembatan gegayuhane bapakmu matur sembah nuwun. Petro, apa yang didhawuhake bapakmu aku sago. Petro, apa yang dikendikake bapakmu aku bakal tumandang karya. Aku sago Petro. Ah, matur sembah nuwun. Glugong kaya ngene iki lho. Wong nek pakartine apik tumindake becik, balesane ya mesti apik. Berarti sinuwun Ndara Pandhawa ki ora lali karo labuhane bapak ya, Tru? Ora. Nyatane apa sing dikersake bapak Ndara Pandhawa langsung nyaguhi kaya ngene ora tentrem to awak dhewe dikongkon ya ora kangelan awak dhewe tekan kene ya ora kersa ngerti-ngerti kondur bareng karo para Pandhawa Petro dalem nanging ewuh kaya pangrasaku lho sebabe sira ngerti dhewe Koko Prabu Ndarawati rawuh nggih iki uga bakal nyuwun ngampil pustaka Jamus Klima Sada lho Nun sewu. Sira Ndarawati rawuh niku ajeng nyuwun ngambil pustaka Jamus Klima Sada. Iya, Petro. Nun sewu kagem napa? Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane waluya nirmala jati temah mulya yen to tinumbalan pustaka Jamus miyang jimat Klima Sada. Mula rawing Koko Prabu iki nyuwun ngambil pustaka Jamus Klima Sada kinarya tumbal wadaling negara, Petro. Nun sewu lho, Den, nun sewu. Pustaka Jamus Klima Sada menika panggesanganipun para Pandhawa. Pustaka Jamus Klima Sada menika panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta.
Menawi panjenengan Sinuwun Prabu Darmakusuma menika koncatan pustaka Jamus Lima Sada menika nuwun sewu. Menika badhe apes kegiatanipun wong sing ora seneng karo Sinuwun Prabu Darmakusuma, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, menika damel cintrakanipun Pandhawa, damel pejahing para Pandhawa, bebasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Kula nuwun sewu. Saniki pustaka Jamus Lima Sada menika namung kinarya tumbal. Sing jeneng dienggo tumbal menika nuwun sewu apik-apike ming dipendhem niku ateges pusaka ora bali meneh marang Praja Ngamarta, ateges Pandhawa kecalan pusaka pustaka Jamus Lima Sada. Menika dipun penggalih. Ning nek panjenengan maringaken dhateng Petruk, kula wis matur, pustaka Jamus Lima Sada mboten pisah kaliyan para Pandhawa amargi ndara-ndara kula Pandhawa diaturi rawuh teng Karang Kadempel, tegese pusaka aman. Tur sedaya menika gumantung dhateng panjenengan. Wong ingkang dados nalindra menika Sinuwun Prabu Darmakusuma, panjenengan dados nalindra nggih kula sumanggaaken anggenipun badhe paring purba wasesa. Paring Sinuwun Ndarawati kula ya kudu nampa upama panjenengan milih dipun beto dening Petruk sareng kaliyan para Pandhawa, Sinuwun Ndarawati kudune nampa. Menika sepisan. Iya Petruk. Kula nuwun sewu. Kok kula kaya ora percaya ya nek Ndarawati ketamen pegebluk. Petruk nyatane mengkono. Mangke riyen. Merga saking perkara niku kudu dionceki, digelar lan digulung, diteliti aja nganti buntung tembe mburine. Lire piye dene sira matur kaya mengkono? Dasar kula wonten. Dasarmu apa, Petruk? Nuwun sewu. Ngendikaning para pinter, ngendikaning para sepuh, ngendikaning para ulah agama, sing jeneng pegebluk tumama wonten sadengah papan menika ateges menika Gusti ingkang peparing. Mergi papan menika sampun boten saged dipun dandosi, ya papane, ya menungsane ora gelem manembah, menungsane ora gelem tumindak apik, menungsane tansah tumindak ala, menungsane tansah tumindak angkara. Mila papan menika tumuli dipun paringi pegebluk dening sing gawe jagat. Merga menika mujudaken hukumane sing gawe urip tumrap papan menika. Nika naminipun pagebluk. Iya, Petruk. Lah saniki nuwun sewu. Sing marahi kula ora percaya. Sing marahi kula tida-tida. Negara liyane ora ketaman pegebluk kok negara Ndarawati ketaman pegebluk. Negara Ngastina. Ngastina niku ratune jahat, nayakane jahat, punggawane padha elek. Kawulane ya pakartine sak isoring dlamaan. Niku nek ketaman pegebluk niki wong sing krungu memper merga ratune watake angkara. Ning upama Ndarawati niku kondang ketaman pegebluk. Nika sing do teng angkringan nika do mempertanyakan. Lho kok iso? Padahal sing dadi ratu niku Titijing Sang Hyang Bathara Wisnu lho. Kok iso? Mesti kata-kata kok iso niku mesti tukul teng mundi-mundi papan. Mokal. Lah kok iso karo mokal niku bakale tekan pundi-pundi. Ngoten. Mula kula nuwun sewu. Perkawis menika kedadipun pitang kanthi ingkang langkung prayogi. Mangke mendak boten sae kedadosanipun. Ingkang salajengipun, kula nuwun sewu. Titijing Dewa dadi ratu ketaman pegebluk angka kalih. Nuwun sewu lho, sinuwun. Sakmenika kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Lho nuwun sewu lho. Ketoke runtang-runtung saben dina ning mentala nyilakake, ketoke gulang-gulung saben dina ning mentala nyuduk saka mburi. Mula kudu prayitna sing ati-ati. Kudu prayitna sing ati-ati. Nuwun sewu. Arep Sinuwun Ndarawati menika pendak dinten kumpul kaliyan para Pandhawa ning kula nyuwun pangapunten sing jeneng menungsa menika kedunungan ina lali salah apes lan mati. Saapik-apike menungsa ana eleke, saelek-eleke menungsa eneng apike. Mula nek jroning sampeyan diapiki prayitna bab eleke sinuwun. Manus maning jajalan cekertane bawana iblis lanat. Petruk. Petruk Anupala. Wonten dawuh sinuwun. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Ing atase kowe menungsa, ing atase kowe iki kawula, ing atase kowe iki batur. Lah kok drangap-drangap ucapan kersane Kyai Prabu Darmakusuma. Malah aku ngerti. Cetha nggonmu matur marang Kyai Prabu Darmakusuma kowe ngiyas karo Ratu Ndarawati. Kowe ngiyas karo Kyai Prabu Ndarawati. Gong, ana sing nesu e. Ha piye wani ra kowe? Ayo iki
Iki ratu aku ming kawula. Ora masalah derajat lo pangkat, Tru. Ming gumantung wani apa ora nek cara aku ngono. Kowe kok mikir masalah derajat pangkat to? Derajat pangkat ki ming sandangan to. Kowe karo Sinurama, kowe ora ngerti unggah-ungguh, kowe ora ngilo karo derajatmu. Kowe ming kere gedibal. Kowe suwane negara Kamarta. Kowe butuh pustaka jamu jimat ki poso ora sang elek-elek karo Nyai Prabu Ndorowati. Padha-padha mbutuhke sing duwe wewenang Nyai Prabu Darmakusuma. Arep diparingke Sira Prabu Ndorowati yo apik, diwenehke kowe yo apik. Lah nggih, niku adile teng riku niku. Terus kula tak takon, sampean kok muring-muring niku sampean muring-muring perkara apa? Hah? Muring-muring perkara apa? Muring-muring perkara apa, Bol? Lho. Bol sapa? Bol dewa kowe. Hah? Wangsulan kowe. Wong muring-muring ki kena, nesu ora masalah, ning ana masalahe. Ora waton ngegas. Akene iku lino getaki wong emang digetaki ya, Tru. Ora werdi. Kula tak takon sampean muring-muring perkara apa? Aku tak takon karo kowe. Yai Prabu Ndorowati ki sapa? Lho. Yai Prabu Sinun Prabu Ndorowati ya Sinun Prabu Kresna. Lah iya kuwi apa? Lho, titah wong. Kersane pripun? Goblok. Karo aku iki apaku? Lah iki Gong, kuwi sontekke wae kuwi ketok arep edan kuwi, Tru. Kok arep edan ya karo adine dhewe kok ndak takon wong liya. Wis nek ora eling ora kelakon to. Ya digoneng das maskes. Das maskes ki apa? Kuwi lho sing nggo mriksa kuwi lho puskesmas. Pusmeyong. Niki rayi panjenengan. Lah kene ngerti, lah nggih ngertos. Lah kok wani ngomongane Nyai Prabu Ndorowati? Lah kula ngomong-ngomong teng pundi? Kowe ngunake Nyai Prabu Ndorowati ki panjalmane mungsuh. Omongan kaya ngene niku ukarane teng pundi kula tak takon. Ora ana ukarane kula ngarani Sinun Prabu Ndorowati menika panjalmaning mungsuh. Kowe matur. Nggih. Iya nek iki Nyai Prabu Ndorowati tenan. Nek panjalmaning musuh kedung jero iso dijajaki. Atine menungso sapa sing ngerti? Kuwi tegese kowe ngunekke yen Nyai Prabu Ndorowati ki panjalmaning mungsuh ning mbok ubeng-ubengke ukaramu. Ya apa ora? Aku tanggap. Aku ngerti. Nuwun sewu. Kula mboten niat kaya ngoten niku. Ning kula mengelekke Sinun Prabu Darmakusuma kudu eling, kudu awas. Sampun ngantos Sinun Prabu Darmakusuma menika nuwun sewu kejeglong dhateng kelampahan ingkang tumrap panjenenganipun menika mujudaken satunggiling pitulungan ning janjane malah ngrekasake awake dhewe. Kula nuwun sewu kula namung matur mekaten menika. Lah tegese kaya ngono kuwi cubriya Nyai Prabu Ndorowati. Perkara cubriya menika hak kula. Wong menungsa niku diwenangake nyubriyani karo sapa-sapa kok. Hak kula. Ngoten. Kula cubriya karo sampean mboten napa-napa. Kula cubriya kali niki mboten napa-napa. Sampean cubriya kali kula ora apa-apa. Niku hak sampean. Aja dibondo kamardikan ati kula. Ngoten lho. Aku yang ngono kok jur ra entuk. Dume sampean ratu kok kula kawula ora entuk cubriya karo ratu. Entuk mawon. Sing ora entuke sapa? Mikir kowe. Ora watoni somong kowe. Ya, Tru. Kakangku insinyur itu ora no ora aku nek sekolah kae ngopo neng pasar edan kowe iki tak kira nek sekane fakultas ayo neng pasar fakultas saiki ngene Petro pripun kula manut karo sampean kowe saiki tak jaluk bali lho nun sewu kula sowan menika mboten Sinun Prabu Baladewa sing kula sowani ning kula sowan Sinun Prabu Darmakusuma mila kula sedawuh perintah Sinun Prabu Darmakusuma kula badhe ngestakaken dawuh ning nuwun sewu bebasanipun sak keranjang koprak pangandika sampeyan mlebu kuping kiwa metu kuping tengen. Nuwun sewu panjenengan mboten duwe wewenang tumrapi negari Ngamarta. Edian. Wah, dalah. Malah wani karo nata mantu Prabu Baladewa. Nuwun sewu kula mboten wani. Kowe bali. Bali kowe kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe, bapakmu wong melarat kon ngilo karo cengele. Arep bangun kayangan ki sing goragat cengele bapakmu ki apa piye? Gong, bapak dunekke. Ngene piye? Bapakmu kae sing goragat cengele apa piye? Ngono kuwi, Gong. Kowe nesu ora? Ora. Lho. Mbok nesu. Sing bapake sapa? Bapak Semar. Babe Semar. Waduh. Heeh. Duneke piye? Duneke bapakmu ki kon ngilo karo cengele, ngilo karo gicoke. Arep bangun kayangan iki bapakmu sing goragat cengele. Sing muni ngono ya, Prabu Baladewa. Prabu Baladewa. Heeh. Truk, minggir. Mundur. Ya. Kowe iki piye to? Hah? Kowe iki ngopo nglakon aku mundur?
Ngapa? Aku kok tengok kene iki apa? Aku ya mundur. Aku mundur apa? Wedi. Mau jarane kaya menang, Tru. Tenang, tenang. Nuwun sewu, Mas. Sampeyan omongane kok atos ya. Lho. Bagong iki. Ngopo dadak diganti kowe? Lho, Petro kesel. Aku sing kudu ganti karo sampeyan. Sampeyan muni piye? Mang baleni. Sampeyan ngendika napa? Mang baleni. Lho, kowe malang krek ning ngarepe Baladewa. Kowe ora ngormati karo Baladewa. Kowe ora ngajeni karo Baladewa. Mbok anggap aku ki apa parat? Sik, Mas. Ngene ya, wong Jawa ki ana tetembungan, nek kowe kepengin diajeni ngajenono. Nek kowe kepengin dibasani basanono, nek kowe kepengin ditata kramani, kowe tata krama. Ana tetembungan, nek kowe ora gelem dijiwit aja jiwit, nek ora gelem ditabok aja nabok. Sampeyan wis ora ngajeni kok. Dapur kowe kok tak ajeni, Bapak, Bapak. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Tru. Iki mau muni piye, Tru? Lho. Aku iki kelingan ora, aku ora do makler mau. Ngene iki, muni ngene iki. Muni piye rada cecakne ya. Petro. Kowe bali yo. Omong karo bapakmu. Kon ngilo karo gitoke, kon ngilo karo cengele. Bapakmu kok bangun kayangan ki. Bapakmu ki gablek apa? Sing nggo mbayar cengele kae apa piye? Dian. Aduh. Enggak kuat aku, Tru. Nek enggak kuat nesu, Gong. Aku nek ora kuat semaput e. Padune arep mundur. Anjur semaput ora. Muni ngono kuwi. Edan tenan Baladewa, Baladewa. Aku tak takon karo kowe. Ora basa barang. Tuwa aku mbangane kowe. Aku wis dolan-dolan ngepit, kowe iki urung lair, Bol. Ade aku ora basa karo kowe ora masalah. Sing tak basani apa? Mekutamu kuwi. Sing tak basani apa? Derajatmu kuwi. Percuma nek kowe ora ngajari karo kawula kaya ngene iki. Ngapain do keplok ngapain, Tru? Seneng karo omonganmu. Omong ngono kon ngijoli dhuwit wae. Oh ya. Ngijoli dhuwit wae ora. Keploki nek ora ana apa-apane percuma. Sadar ora kowe? Hah? Walah, Baladewa, Baladewa. Barang saiki kowe nganggo mekutha, kowe nganggo bintang ning pundak, kowe nganggo derajat pangkat blas. Kowe ora ngajeni wong-wong sing kaya aku ngene iki. Kowe ora kelingan. Uripmu mbiyen endi? Uripmu nang Widara Kandhang. Kowe dititipke karo Demang Sagapa karo bapakmu Prabu Basudewa. Mergo jaman semana war dipateni karo Kangsa. Ngerti kaya ngono mbiyen tak keke Kangsa men modar. Ngerti nek sifatmu kaya ngono lho. Aku sing nutup-nutupi nek prajurite Kangsa goleki sampean, aku sing nutup-nutupi nganti totoh nyawa. Ning tekan semene apa? Kowe tau ngekai aku apa? Sadar ora kowe? Bareng kowe dadi sprene aku isih mlangkring nang watu sprene. Ngre bokonge sisik kena banyu mak nyes. Nyes enak banget ya. Enak. Saya nek esuk kae luar biasa rasane. Ha iya. Hah? Mula sampean iki kudune sadar ora sampean ae dhewe. Sampean ngune-uneke kula kewirangan. Kewirangan asli. Saiki arep ngapa? Taunana Windanana. Bagong ora bakal mundur yen to dikon bali. Bareng apa jenenge kuwi? Dar kowe ora. Tru, nah aku rada kami sosolan gedhek cengele, Tru. Oh iya. Saiki kulino nek ngomong iso kanu gedhek cengel ora lancar. Oh iya. Mula untuk dina iki nganti sing jenenge akon bali Bagong Tru. Taunana Windanana. Ora gelem mulih. Ora bakal aku omong karo Bapak Semar. Nek para Pandhawa kepai ora nggawa pustaka Jamus Kelima Sada, ora bakal bali. Ambok pepalange aja kok wujud menungso cengel aja ndas. Oh ya. Nek ndas edan aku ya ya. Taunana Windanana nadan dewa mudhun ning jagat dadi pepalange Bagong rawe-rawe tatat Tru rawe tarandas malang-malang tak putung
Tetep bakal tak lakoni. Lho, kowe nantang karo Baladewa? Apa kira-kira wani karo Baladewa? Oke, perkara wani dan ora iki truk. Wani karo ora iki kowe. Oh, kok piye kuwi? Aku wis nganu wis guluku wis lara ya, Tru. Nganggo bengok-bengok gerti kowe. Lho ta. Nek dirokoki ra ilang iki. Oh. Njaluk ora. Kari loro nggo nek ngumule. Oh iya. Wah, ngirit banget iki. Nun sewu. Kula sing dadi wakile. Blas iki jajane iki rembukan apa iki? Iki rembukan kok genti-genten iki piye karepe? Lah karo mungsuhe wong loro kok, Mas. Dadi aku kudu genti-genten. Ngene, pripun? Tak gawe sayembara napa? Sapa sing cilik gedene saka ulih kadene Baladewa? Menang ya pustaka Jamus Lima Soto. Nun. Sapa sing cilik gedene saka ulih kadene Baladewa? Menang boyong pustaka Jamus Lima Soto. Muni piye, Tru? Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kadidyaning Baladewa menang boyong pustaka Jamus Lima Soto. Tandingi, Tru. Semangkean. Aja gawe sayembara, awak dhewe ya gawe sayembara. Sayembara mau apa le? Baladewa. Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kuwandane Petruk bayangan pustaka. Lha sik. Kok aku? Aku seneng ngarep kok. Wah, kowe iki cilaka ora. Aku ora melu apa-apa kok. Ngoten sayembarane. Yo, iso nglaki aku bayangan pustaka Jamus Lima Soto. Saniki, yo, metu njaba, Mas. Sampeyan aja gleleng. Kula arep paming ponokawan metu njaba. Truk. Aku metu njero ya. Oh ya sakaremu aku tak metu njaba. Metu njaba. Ayo, glandang nego legane. Petruk wis metu karo Koko Prabu Mandura lah kok Bagong malah mbegogok neng kene. Kula tak takon, nek kula melu metu terus kula nyambut gawe apa wis? Lho, nyambut gawe apa piye? Ah genah to. Petruk mungsuh Prabu Baladewa. Terus kula ngapa? Nonton. Mresane isen to. Dikira kula ora melu-melu tanggung jawab. Terus karepmu piye? Kira-kira semene iki sapa sing kepengin gelut karo Bagong? Kok suaramu kaya ngono? Ning wis kok emosine wis tekan kepalane ora wedi sapa-sapa. Ngono nggih, ya tak tarenke dhisik. Silakan. Werkudara. Kae ora. Gede banget Pidak modar kula. Gegeden nggih. Arjuna. Ora mungkin Ndara Janaka gelem kali kula kelengrengan kali kula niku bos juragan nggih, Den. Iya. Aku ora mentala. Prisa piyambak. Lah terus sapa? Ndara Kembar ya ora bakal kersa gelut kali kula. Niki lho. Sinuwun Ndarawati. Mestine Petruk kakang kula, Baladewa kakangne Kresna. Lho, kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Wah, geger rame. Wani tenan. Wani cah kendel. Koko Prabu wonten dawuh dipun tantang Bagong. Bagong madhep rene. Wah, sampean dereng nyoba kok medhep nek madhep ukuran ngenten iki. Omong-omongan niku. Ora weruh raine, anane waton sero-sero. Kowe nantang aku apa piye? Ana sampean selo? Lho. Wong perang kok selo karo ora ki piye? Ambangane ora ana kegiatan. Nek pancen wani tenan ming ngorene. Oke. Wis nek ra tegeli ngene wis ben. Sisar geger. Petruk ya mudar saka tangane Sinuwun Prabu Baladewa, aku mati saka tanganing Prabu Kresna. Dimakamke ning Taman Makam Pahlawan. Ora gleleng. Kai gendera putih. Sirna Margolayu. Ayo, nen dipapane wong neter kadidane pancen kuwi arep nantang karo Sinuwun Ndarawati. Temune papane wong neter kadidayan. Wani tenan karo aku, sing tak wedeni apamu? Lakon tiban senjata cakra ora mati aja Duntanata Ndarawati. Kowe iki janjine ora nganggo pusaka, Mas. Iki janjine mung gelut biasa. Ora nganggo pusaka, nganggo pusaka kula emoh, kula wegah. Menang sampeyan.
Lah aku senenge nek gelut nganggo pusaka kok. Oh, surat. Jireng getih wedi mati. Wis rasa gelut. Lho. Urung sida kok wis dibatalke meneh. Aku wonge gampang batalan kok aku. Anggere kira-kira sawang saka adono. Oh, mama ora sida ora sida. Iya. Lah terus karepe piye, Bagong? Nggih pun ngoten mawon kula tak nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya sing ati-ati. Ning panjenengan perlu menggalih. Antaraning Semar karo Sinuhun Darawati abot pundi? Pun ngoten mawon. Mang pikir mang penggalih lelabuhane Bapak, mang penggalih napa sing pun ditindakake Bapak. Kali mang penggalih lelabuhane Sinuhun Darawati. Suwe sapa? Lho, nggih? Iya, Bagong, matur sembah nuwun. Pareng. Iya. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Menawi ya sinuwun kula nyuwun pamit, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Darawarku Dara kula nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Dara Janawa kula nyuwun pamit. Iya ya Bagong sing ati-ati. Dara Sedewa Nekula kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati Bagong. Sampun sinuwun mangke ndamel kedelarung-delarung mboten prayogi kedadosanipun. Pareng kula nyuwun pamit madal pasilan. Iya Bagong. Pareng. Iya. Nek ora nganti kaya ngonten niku wis Petruk niku bola-bali wis nek di papan anggere ana daya padha daya barengi Petruk mesti geger. Dewi ngenane teng pundi? Ngestina ya ngono. Ning Ngestina nggih. Jaman kapan? Jaman takon Ndara Garukaca niku lunga-lungane teng pundi? Wah, tantangan karo Durna kula ya semelang. Ning untung ya iso dicandhet arang cah nika wis waton iso waton ming gegaran kendel cok. Iya. Pun nggih? Iya, Bagong sing ati-ati. Pun Den? Iya, sing ati-ati. Lho, pamit nggih, Bos. Iya, sing ati-ati. Pareng, Den. Iya, sing ati-ati, Bagong. Iya, sing ati-ati. Aku bali sik ya 6. Nggih. Nomormu dhisik mbiyen to? Tasih. Tak hubungi kok ora tau iso. WA ku ora nyemplung WA-mu. Nggih. Pun ngoten mawon kula tak medal jawi. Iya sing ati-ati Bagong. Jan aku gumun tenan. Mau ya wis tak jawel mau nika. Aja wani karo Sinuhun Mandura. Ning ngeyel Petruk ki anggere emosi niku angel dikendhaleni. Kula ning nganti sok judeg nek dikongkon bapak karo Petruk jane kula emoh. Ning gandeng bawane tresna karo Petruk. Nggih to? Iya. Pun nggih, Sen? Iya sing ati. Pareng iya sing ati. Kula nyuwun pamit nggih. Iya sing ati-ati. Kula nyuwun pamit lho. Iya sing ati-ati. Iya sing ati-ati, Pak. Iya Bagong sing ati-ati. Nggih, wis ati-ati. Wah, wis ngono wae ah. Ndak selaket suwen iki. Wis jam yamene ora gek rampung-rampule jejer. Lho nika. Petruk malah pun gawa glugu nika. Napa mboten nyemelangi? Endi Bagong nika? Wah niki nek mboten ndang kula cegat. Sinuhun Mandura iso digebuki nganggo glugu ale Petruk. Sing ati-ati. Parang nyuwun pamit Sinuhun. Iya ya Bagong sing ati-ati. Pun nggih Den. Iya. Pun nggih. Yo sing ati-ati. Ndara nyuwun pamit. Iya sing ati-ati. Ndara kula nyuwun pamit. Iya sing ati-ati, Bang. Wah, nyuwun pamit nyuwun tambah pangestu. Oh senes kok Den. Wong ngunggahke usuk. Mulai Dan. Nggih, pun nggih. Iya. Pun ya, mbuh ya. Ya etahe dipamiti ora lahir batin to. Kowe pamit kok bola-bali. Amit bola-bali. Kok ora tanggap to iki? Semelangku. Kula niku le semelang kuwatir nek kula mungkur dirasani. Sing ngrasani sapa? Sampean-sampean niku. Le ngrasani piye? Aduh, Bagong mau kok urung tak kei dit. Nah. Enggak ya. Ada. Ayo. Areng guyu, ayo. Aku ngguyu ki merga roh polahmu. Wong kok iso wae ming arep njaluk dhuwit kok trobos kono trobos kene. Carane dhewe-dhewe. Sing arep ngrasani iki ya sapa? Wong ora ana wong ngrasani kok. Ora gara lho. Ora. Oh ya wis. Ya pun sekecake ora ndek perasaan. Ora ngrasani blas wis ora ndek perasaan. Menengo wae ku anggere bali dene tak dupake. Bocah kandhanan ngeyel batur kok wangkale ra jamak-jamak.
Yayi, kulon wonten dawuh. Aku nek ganti kathok abang ngene iki, asli aku mengci ngarep nguyuh. Lho. Tak kira nek arep perang ora. Dadep Pitra aja semerang. Ya, manut karo kowe, Gong. Oke. Antasena, ya, Truk. Bekti kula katur nggih, Den. Ya tak tampa pangestu tampan ngono ya, Petruk. Nun nggih sangat anggen kawula mundi. Ndara Antasena, Ya, Gong. bekti kula katur nggih, Den. Ya tak tampa. Kok pasuryane ora kaya adate. Sampeyan niku nek teko mesti ngedum rokok lho. Niki kok kaya ora ana piye niki? Sik, perkara aku ngedum rokok ki rak lega atiku. Nggih. Wangsulan, Truk. Ya. Ning kok saniki kaya mboten lega, jujur wae aku ora lega rasaku, Truk. Mboten lega rasane mergane aku nampa pangandikaning Prabu Mandura. Yen to kuwi wani karo Prabu Mandura, iya. Oh nggih. Lah terus sebabe sampeyan rawuh mriki jalarane napa? Aku diutus karo Mandura. Ken nyekel kowe. Nyekel pripun? Tak bondo, tanganmu tak krincung sikilmu. Tak leboke pakunjaran. Kok iso? Kok iso, Anta? Anta sapa? Antasena kuwi. Kok kula ajeng dilebokke pakunjaran niku lak salah kula napa? Nek kula melakukan penipuan, perjudian, penusukan, niku sampean nyekel kula ora masalah. Ha kula niku ora nglakoni napa-napa arep dirangket. Kowe wani karo Siwa Mandura, ya to, Truk? Ya to, Gong? Kowe wani karo pepunden padha karo kowe nampa keluputan. Kowe gawe isin pepunden Pandhawa. Kowe gawe wirang pepunden Pandhawa. Kene, ulungna tanganmu tak bondo. Bagong San tak bondo leboke pakunjaran, ora tak pakani mati ning pakunjaran kowe. Piye, Gong? Nek mundur-mundur. Ya. Mundur terus. Ya. Kene le. Wangsulane wong ngene iki nek wong gleleng nek ora tempuke wong gentro kene iki ora. Sik, Mas. Masalah kuwi arep nyekel aku monggo, terserah, ora masalah. Kula niki warga sing manut pernatan hukum negara Ngamarta. Kula ora bakal selak. Kula ora bakal endo nek pancen Bagong salah, nek pancen Petruk luput, ora masalah. Ning nek sampeyan iso nuduhke keluputane teng pundi, kula melanggar pasal pira, niku monggo ajeng manghukum. Ning mengke riyen menyingiliki kidik Durataya. Apa, Truk? Menyelidiki. Ya kleru ya. Menyelidiki. Wong niku nek ajeng menyiliti, Alah. Menyelidiki. Menyelidiki niku kudu nampa pelapurane kedua belah pihak. Ngoten. Sampeyan entuk pelapurane Sinuwun Prabu Mandura, monggo. Ning sampeyan kudu takon karo aku. Janjane lara-larae apa? Piye? Ngono. Ora kok nampa pelapurane kono terus kono dicekel, kene dibingkem ra entuk omong. Adil macam apa itu? Nah, ngono kuwi, Gong. Menengo kowe men ora usah cerewet. Ya. Yo, saya aku tak takon karo kowe. Takono. Waton ora angel-angel. Sebab apa kok wani karo Sinuwun Mandura? Nah, ngono iki lagi adil. Sebabnya ngene, Mas. Aku karo Petruk dikongkon bapak. Yo, kowe iki mbok basa karo aku. Wong kok ora basa karo aku kok. Aku pancen ra iso basa. Padha, aku ya ora iso basa. Aku dek pelajaran basa Jawa ora mangkat. Wah, ngayali Raja Mas. Meneng wae to? Yo. Aku dikongkon bapak. Yo. Kon sowan ning negara Ngamarta. Apa? Apa to? Apa to wigatine? Ya kowe mung dikongkon supaya mboyong para Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel. Sebabe bapak arep bangun kayangan. Dudu papan sing magrong-magrong kaya kayangan dudu.
ning bangun morale para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe ana ing kayangan, kebak karukunan lan katentreman. Paham? Terus syaratnya siji. Syaratnya siji, aku kudu mboyong para Pandhawa. Mboyong para Pandhawa. Sinambi mundi pustaka Jamus miang jimat kelima sada. Terus Rawe Prabu Kresna papan sing apik ora bakal ketiban pegebluk. Mula kula curiga. Ya nek Sinundrawati niku tenan, nek palsu, nek mung arep gawe mboyong pustaka Jamus kelima sada, napa mboten kapitunan? Wah, kula matur ngoten niku Prabu Baladewa panos maning jalanan. Petro, Bagong. Kere ketibal 17. Wong elek nyolok mripat, mung batur kok wani karo Nata Ndrawati. Kowe iki meng kere sadar. Kula sadar wong kula ya kere tenan. Kula ora apa-apa dunake kere niku ora apa-apa dunake wong ora duwe ora masalah. Wong kula ya ora duwe tenan, kula niku ya wong melarat tenan. Lah iya, lah nggih. Hambareng tekan ngendone Sinuwun Prabu Baladewa paring pangandikan. Kowe bali aga. Omong karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong melarat. Semar ki wong ora duwe arep bangun kayangan. Sing nggo bayar cengele bapakmu kuwi. Ha iki wis bajigur iki. Iki wis melebi apa jenenge unggah wis nglanggar tata krama nganggar unggah-ungguh. Sani ngene Mas. Prasamu sebagai anak. ya Nek bapakmu DC piye? aku nesu. Umpamane tak uneke Antasena anake wong Werkudara, wong dlogak-dlogok, wong ra iso basa, unah-unuh. Rasamu piye? Wong mau tak ajar mergo nginuk karo bapakku. Padha aku. Aku ngene iki mbelani bapakku ta. Ento iso kata Antasena. Undang-undane ento. Ento itu Kang Nata gamelane, men. Ora masalah. Ora. Bener sapa saiki petungan? Ujebul lelakone ngono kuwi to. Heeh. Aku ora gawe-gawe aku. Sumpah wis to. Oh Prabu Baladewa terus sapa sing cilik gedene sangkule ati duwe lho. Wenang boyong pustaka Jamus 5 sada. Ha niku terus kula metu jaba. Kula tataki tandane Prabu Baladewa. Ngoten. Kowe ngerti ra aku bongok-bongokane kesadar ora kowe? Berarti kurang seru. Aku wis ngerti. Nah, mula niku sampeyan iso metung, sampeyan iso mikir. Ngoten. Pripun kok iso kedadian kaya ngene iki? Sampeyan arep mbelani sapa? Sampeyan arep mbelani Prabu Baladewa? Ora masalah, ora masalah. Sampeyan mungsuh karo kula. Jajal ye. Buktake wong Depok kene. Antasena karo Bagong menang sapa? Nek menang sampeyan, Piyai Sewenake wis nglumrahke. Lumrah Antasena Satriya. Nek menang kula, sampeyan isin selawase. Ngono ye. Ora ketap-ketip ento. Entanto. Kowe meneng ta cah jireh kok ewek wae. Wisane mung dekem nang mburi kok. Wah, dadi critane ngono to. Heeh, aku wis omong. Kuwi ladalah. Ora ladalah iki serius. Piye terus piye? Ayo golek gon sing jembar. Rupa wani jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh? Wah, nek ngono nek aku ngewangi Siwa Mandura, salah aku, Gong. Aku iki tergantung pikiranmu. Salah karo ora iki gantung sampeyan li menggalih. Monggo arep ngewangi Baladewa. Oke, ora masalah. Sampeyan arep bantu kali kula. Matur nuwun. Tegese sampeyan nom-noman sing sadar karo kahanan to. Iki maksudnya piye kok ngrangkul iki? Truk, ngati-ati lho, truk iki aku dibanting tiraka lho. Ora, Ndara Antasena wis eling kok, Gong. Eling piye maksude? Eling ngrangkul kuwi nek dheke salah. Iki ketoke sikile kok mlebu-mlebu nang ndi? Nang tengah-tengah sikilku kok banting. Kok gak dengkul nggon aku. Ngapura ya, Gong. Mboten napa-napa. Aku salah. Ampun, nggih pun. Sampeyan niku cah enom kadang kala nek entuk pelapuran terus emosi yang dipakai tapi hati enggak terpakai. Bener.
Terus ngubyang-ngubyung alor kidul. Yo barang digenake aduh getun aku getun tiba mburi. Mula jenenge Cibubur. Lho. Kok dadi Cibubur ngopo? Nasi sudah menjadi bubur. Ora ono cinasi. Aneh-aneh kowe ora. Yo. Ya wis nek ngono aku salah. Terus pripun iki? Kowe tak ewangi aja kuwatir. Nek wangi pripun? Aku tak ngewangi karo kowe entuk ya, Gong. Entuk yakin entuk. Pripun? Yo, wah gleleng iki. Wah, jan bulan-bulan. Iki sing tekan kene ya kuwi Kakang Haruwata Kakang Antarja. Heeh, terus Nek ketemu karo kowe nek kowe muni-muni kaya ngunek-unek kaku iki mau mesti kowe diajar malah. Mergo kae watake beda karo aku. waduh. Upama diajar mbok niki mawon. Hus, Kok kakangne ora? Aku ora melu-melu kok. nek aja kuwatir. Aku tak mancing ning awakmu. Manjang iki? Ya, Nane, tenan. serius. Serius. Wes go. Nek kowe tak njingi, kowe diantem ora ngrasake lara, dipateni ra iso mati. Wah, gleleng iki terus. Wis rasa sedia power bank iki. Ah iya. Ora iso mati kok. Ah iya coba. Lha medan pundi? Medan iki engko. Ah, ora. Niki kok, niki ciyut ning kok iso jembar. Emoh. Jijik ora. Ah medan pundi? Kowe ngampet ambegan. Non. Ngampet ambegan. Aku metu sarana sukma, mlebu sarana sukma. Mun nek wis tak njingi, kowe iso ambles bumi, kowe iso dikapak-kapake ora apa-apa, kowe iso mabur yen perlu. Ngono wae ya, Gong. Aku tak mancing ning awakmu. Wis petukno Kakang Garukaca, ning nek kowe ora dipiloro, aja miloro. Slamodar. Lek ngampet wis ket mau e. Yo. Ngampet ket mau ora dilebok-lebokke. Marai mangkel ora. Kene iki tata-tata e. Ya tak mlebu. Lho nyerotok le bangu kae. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wis anggeni. Wis anggeni maya Wisnu Pratenta. Gong. Wis. Lho kok ora ono, Tru? Wis mlebu kok. Aku ya gumun kok Ndratasena kok ilang lap. Terus Petro ya takoni le. Heeh. Ndara Gatotkaca. Iya, Bagong. Ndara Gatotkaca, iya, Petruk. Kok mandhap saking Dirgantara mboten menehi sasmita. Mak jeluk. Kaget aku. Kula. Bagong, Non, Petruk kon maju. bentar kowe. Ternyata bukan saya. Kula kelas kali kula kali. Kowe ngapalno mantrane men iso ambles bumi ya, Gong? Heeh. Wonten dawuh, Den. Petruk, Nun, kowe tak takoni jujur. nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura. Nggih. Nek pancen bener tegese kabeh sing dikendikake Siwa Mandura mau kabeh nyata. Pancen nyata, kula wantun Sin Prabu Mandura, malah kula wantun mlebeti sayembaranipun Siwun Prabu Mandura. Petruk, Nun, tekan kene aku bakal mbuntut tanganmu ngrincung sikilmu. Mapano. Yen perlu kowe bangga tak pancat pundakmu tak gembul ndasmu. Ora sudi aku duwe abdi kaya Petruk, mirang-mirangke karo wong tuwa, mirang-mirangke karo Bendara, mirang-mirangke karo Gatotkaca. Aku isin di ati waruhe. Tinimbane kowe memirang marang lenggahe para putra Pandhawa, mapano sirnake babar pisan. Lho kula kelas kali kula
Katriku mulung mangrempak ing wadya Kurdakara. Aja kula keling. Kurdakara nek kakiri-kiri. Gong ora sro-sro kuwi aku arep omong-omongan malah. Nuwun sewu, Den. Nek perkara kula lajeng mangpet jai mboten napa-napa, mboten napa-napa. Ning nek pancen kula salah, nek pancen kula kleru. Ning nek kula mboten salah, kula mboten kula arep dipateni niku terus Petruk niku menungso kok dipadake kewan. Kewan niku ora kleru ora salah, dipateni menggo pemarem atine para menungso-menungso niku. Nek Petruk niku menungso ya, Den. Sampeyan kudune iso menggalih. Apa to sebabe kok Petruk wani karo Sun Prabu Mandura? Petruk niku sajake dadi abdi ora tau wani karo sapa-sapa wae, ora tau. Kalih Rama ora tau wani arep Kang Rama niku ngeplaki karo Petruk ning tak anggap niku katresnan. Ngoten. Sing jeneng tembung kasar niku aja dianggap kasar, ning kadang kala niku katresnan. Petruk Gunto, ngono iki Ndara Werkudara sing ngendika bapakmu niku ning ati penak. Petruk edan, Petruk kentir niku teng ati penak, merga niku tresna kalih kula. Ning tembung sampeyan iki wau mboten wonten tembung katresnan, niku tembunge wong sengit, niku tembunge wong ora seneng, niku tembunge wong kasar. Petruk mapan pancen gembol ndasmu. Kok ngono ta kowe? Kok dadi sampean ora keli kajaman sampean kula iku ngomong. Sampean ora keli kajaman kula niku ngomong karo sampean. Wit cilik nganti gedhe, wit kuncung nganti gelung, wit cabang nganti celaprang. Sikil tanggo sirah, sirah tanggo sikil. Supaya aku niku nyumurupi Ndara-Garukaca niku dadi satriya sing iso dindelke dening negara. Kula kelas kali kula. Oh tak gebuk cengelmu lho, Gong kowe. Keseron wae, keseron Durana. Oh iya. Lara ati kula. Sampeyan ngrasa mboten? Sampeyan niku kula omong wit cilik. Nek karo bapak sampeyan nek mau omong Ndara Werkudara niku kau. Anggere sampeyan Ndara Werkudara ora kebeneran. Gatot. Gecek ndasmu. Niku sing goceki sapa? Kula. Sing elengke Ndara Werkudara sapa? Kula. Ampun Den niku Kang Putra. Kalah karo Stijo. Idandasmu. Bola-bali to ngoten niku sing goceki kula. Kula sing ngelingke. Aku dadi sampeyan. Saniki ajeng mata ndas kula. Kebangetan to, Den. Nek sampeyan pun mentala monggo, ora apa-apa. Ora apa monggo. Mang Potol. Niki mboten drat-dratan kok, Den. Terus dijabut mawon penak mawon. Mboten sak nganggo diuntir. Mang Potol kula ikhlas. Nek nganti kula mati, nyawa kula tekan swarga, ketemu karo mbahmu. Sampeyan mesti takon mbahmu sapa? Mbahmu niku Satnalendra Dukdeng Samaladeng. Ora ana wong sak jagat iki sing wani karo Prabu Pandhu mboten wonten. Mula Ngastina mbiyen tentrem. Mergo ora wani karo mbahmu. Nek nganti kula mati, sama kula munggah teng swarga ketemu Ndara Pandhu. Petruk kok wis mati? Kula ya matur nggih. Batrane pun entek. Mesti modar. Sing mateni sapa? Sing mateni putu sampeyan Ndara Gatotkaca. Gatotkaca ki anake sapa? Gatotkaca ki anake Werkudara. Lho lah kok dadi mateni kowe? Nggih sinuwun iblis larat. Putu ora iso diwulang. Mikir aku tak medhon tak ketemu karo Gatotkaca. Sampeyan ketemu karo mbahmu. Tunek-unekke. Ndara Pandhu niku ora tau nyeneni kalih kula, ora tau ndukani kalih kula. Aku aputune karo matra ndas kula. Enggak. Niki dipotol gampang wis tuwa kok, Den. Wis ora wulet. Nek nganti sampeyan ketemu karo mbah sampeyan kula ora tanggung. Nek nganti sampeyan dunek-unekke wong tuwa sampeyan Pandhawa kabeh, kula ora tanggung, Ndara. Agene mayar.
Dingonane kok mabur wedi. Kula kelas kali kula. Diapur. Gong, non. Ora sah nganu, ora sah diapalke. Terus pokoke kowe arep ambles bumi kari batin tok. Oh, nggih. Piye, Tru? Sukses. Terus kaca tak apake? Tak tangisi. Kowe kok iso nangis? Monggo kowe ora tau nangis lho, Tru. Anakmu mlebu rumah sakit kowe nanggap dangdut tok. Cengelmu ora. Ora ndek perasaan kok soalé. Ada? Oh, ora wae kok. Ah wae. Climen orjenan sing nyanyi bojone Bagong anu Gareng ta. Kowe kok ora golek iso penyanyi liyane, ora iso golek penyanyi liyane kok anggere muni wis sing diundang bojone Gareng. Ayo aku duwe rasa kok. Oh tak kandhake Gareng tenan. Asli ora cangkeman lho kok. As. Apa? Tetep tak kandhake. Ora cangkeman. Alah apa? Ayo Ndara Antarja diladeni. Oke. Gus, Apa? ning mangkene sik maju Ndara Antarja gelut nggih. Yo. Njajal kula sing Kang Supanadine mungsuh kakange menang sapa? Yo. Ning kono iso nyembur. Hah? Kono iso nyembur. Sampeyan iso mboten? Iso. Kowe engko anggere arep nyembur, dehem sik terus tok semburke. Kuwi sembure saka aku. Oh, siap. Saya kene wong Sorejo kene. Arep nyekel Petro tandinge iki. Anake Ndara Gatotkaca sing angka 4. Antarja Werkudara Antasena iki onter-onter cilik. Ya, aku ya iso nyembur. Aku ya iso ambles bumi. Mungsuhku aku ayo aja golek mungsuh liyane. Pamer. Wiwit kapan kowe iso ambles bumi? Kaget lho, ya. Edian. Lagi iki aku weruh Bagong iso ambles bumi. Oh, aku aja kok ngemblesi bumi. Ngemblesi apa bae aku iso. Wah, edanan. Kowe Bagong, Nggih, aku goleki Petro. Petro ora ana wis bali. Aja ngapusi. Ngapusi aja takon terus tok. Kendarak tak ajar dening tangane Antarja. Kowe arep ngajar aku? Iya. Aku aja tak anggap Bagong wingi. Mulai bengi iki Bagong digdaya. Cuk deng samaladeng. Pilih tanding boboting yuda utawa teges tinatah mendat jinara ngentel. Terus kae tembung kae tinatah mendat jinara menter tinumbak bengkung sinuduk putung. Tinatah mendat jinara menter cah goblok tenan kae ora. Tinumbak bengkung sinuduk kecil-kecil. Jawab. Aja gampang kena wadule wong sing ora seneng karo Bagong, ora seneng karo Petro. Terus apa-apa tok tandangi, apa-apa waton nyendikani jawing wong tuwa. Wong tuwa ki selawase rong karuan bener, Jo. Kuwi wakku Mandura. Harus ora urusan arep wakmu, arep abon, arep wak tengkleng terserah. Ning kowe terlalu banget percaya karo Prabu Baladewa ki ora apik. Baladewa ki ya rong karuan bener. Nyatane Siwa Mandura ngendika kaya ngono. Lelakone sing sejatine ora kaya ngono. Yen ngono palangi karepku ngono nyekel Petro. Nek pancen aku dadi palang kareng apa? Ora minggat saka arep aku. Sembur meloso awakmu. Sik. Pameran kowe arepan. Apa sing iso nyembur sak donya ki meng kowe? Kowe pamer, kowe putu ula, iya. Kowe putu mbahmu dewaning ula. Ora masalah. Semar ki ya dewa.
Semar ki Sang Hyang Ismaya. Kae kakane Bathara Guru, kae aja kok nyembur. Nyemprot wae iso kae. Iki arta buktekene Bagong ki anak Semar. Sing pancen wis diparingi jaya kawijayan guna kasantikan. Ungano dadam. Nek pancen kowe iso nyembur aja sumbar. Aku semburen. Nek aku tok sembur aku gletak. Aku ora eling. Aku ngakoni kalah. Weh, wong ki aja sok kibir, ndak kejungkir. Aja sok pamer. Mengko ndak kowe kuwi keweleh. Ngono? Nyoba ye. Ayo nyoba jajalan. Ayo. Ketiban pusakaku ora gletak aja dundang Bagong. Waduh. Moh aku. Arep aku rampuh ning jijiki. Iki tak lek meneh aja. Eman-eman mergane. Mek syarate kudu ngene iki. Ayo tibano. Iki mergane pati ora. Waduh, mati aku. Wah! Piye, Gong? Waduh. Sapa-sapa tak semburi kabeh. Aduh. Aduh, Gong. Ah, panas, Gong, dadaku. Panas, Gong. Kampamu kapan kowe? Ayo, arep aku ngewangi kowe ning utangmu sahur ora? Oh. Aduh, Gong. Aduh, Guru. Kapok ora. Ayo ra nonton Ndara Jae gletak iki, Tru. Ra gleleng aku. Ayo. Ayo, Gong, ora ngono kuwi, Gong. Ora main-main, aku ora seneng carane kaya ngono, Gong. Aku wegah. Weh, lah ora sambat. Mlonyo awakmu. Aduh. Panas banget, Le. Oh, gleleng aku. Heeh. Aku anggere Wedan. Gleleng kowe iki urip apa mayit hidup, Tru? Tak damu ora apa-apa. Iki wis pusaka ning ngabani Ndara sing lho. Nek arep nyembur ngono kuwi sik. Aku mengisis saiki. Hah? Kok mengisis? Dan Apa? kok mengisis? Sajae racune wis entek. Waduh. Pokoke anlen damu wae ya. Ya sajae ngono. Wah, niki nek mboten. Oh, metu ra omong-omong. Lah kowe terus suwe-suwe gleleng. Ogah ana. Sunane metu ya omong. Omeng meneng wae. Hakane ya ora krasa. Sunane metu ki kedhep apa? Podhem. Karo glinding. Glinding dasmu. Kowe bangeten kowe. Iki Kakang Antarja ora eling tak tambanane. Nek nganti ana apa-apa ndak malah ora prayoga. Nggih. Wah, gugu karepe dhewe. Mesti tok bantu Dimas. Heeh. Lah nganti kowe bantu karo Bagong karo Petruk. Mergo iki ora salah, Kang. Aku nek karo wong ora salah ora bakal tumindak elek. Tur malah wonge tak bantu. Tur dasare Bagong ya ora kleru, Petruk ya ora kleru mergo mbelani bapakne. Rungokne kuwi. Ora mung waton gugu karo omongane Baladewa. Baladewa pancen ra seneng karo awake dhewe, Truk. Ha iya. Wis ngene wae, Kang. Saiki Kakang ambles bumi. Rasa ngetok nek dukane Siwa Mandura. Mulane tak kondelik. Lah Dimas arene ndi? Aku ya tak ambles bumi. Weh, aku lah. Wis urusan dhewe. Oh, pahit iki pisan. Mongko iki mung suwe kari dhewe berat iki, Truk. Sapa? Baladewa genah. Cilaka ora. Urusana dhewe. Aku karo Kakang Antarja tak ndelik sik. Mongko nek wis rampung perkarane aku tak bantu karo kowe, Gong. Arep bantu engko. Heeh. Ora saiki. Ora. Atus kula mungsu Prabu Baladewa. Pikiran dhewe nggunakno akal pikirmu piye iso menang karo Siwa Mandura. Mergo aja nganti dingertarani yen aku ora mbelani karo Siwa Mandura, aku tak ndelik karo Kakang Garut Antarja. Matur-matur.
Edian. Bareng ketemu Petro karo Bagong. Ora iso ngampet guyu aku. Rupane ya pancen do apik-apik tenan. Ora. Hai! Patih ora nggih tata krama. Temu sapa-sapa antel sisan kowe. Muni ana. Wanggre sing guyak jejeli sanjal cangkem. Gong ora kasar men sengit aku. Aduh ora iso ngampet aku. Waduh Bagong getake matane kaya arep cepling-cepling kok. Ora wedi nek gogrok matane. Waduh. Badhem apa, Gong? Botol AO. Mangkel AO. Ora percaya, Tru. Sirahe Pragoto ki empuk berarti. Wah, setan. Patih dibandem botol sirahe. Weh, ora sopan kowe. Oh. Muni ya. Bandem seker. Seker. Iki apa? Seker kaya entuk seker, Pak. Aku nek sangu werna-werna kok. Petro, nun. Oh, mulih ora. Mboten kaya bali nggih nek pun bareng Pandhawa mundi pustaka Jamus Lima Soto.